taksih tentrem rahayu. Mugi kajiwa kasalira dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Mligi mringkang hamengku gati Bapa Sarna gotrah kula wangsa. Tinar buka jroning raos sesarengan memuji mring ngarsaning Gusti. Dat kang murwing dat Allah Subhanahu wa taala. Dat ingkang maha welas, maha asih. Ingkang sampun paring barokah lan sedaya kanikmatan dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Katiting Surya kaping 24 wulan Agustus 2019